Putar nganan wes, balik wes. Salah lagi. Hati-hati. Temen harus mepe di cekal Mbak Tri. Awak dhewe nang Bali lho semua karena Pak sepeda motor. Sepeda motoran. Nyewa saya ketil. 30 menit kok setengah jam, setengah jam. Ayo dong, saya ket. Enggak. Oh, ini kiri ke Jalan Soekarno. Aku mangawan ngimpi kunang, ngimpi digonceng sepeda motor lanang gede karo bapakmu. Kiri-kiri iki wis kiri. Teko ah? Burung, kiri wes terus disek. Wes terus disek. Mas yang kok nang ilang, nang di? Cimol, wes ayo wes kata. Iku ah, iku ah. Jite api ya. Sek terus. Belok kiri ke Jalan Raya Gading Fajar 2, lalu tujuan Anda nanti berada di sebelah kiri. Iki mobilnya nek dihilangi apa sih? Ya iku, kampung kecil ketok iku. Iki bukane iki cek ketok. Adem nek dibuka. Oh. Gremes, Pak. Kampung kecil. Oh, loh. Dhe tapi kaya mangking ya. Oh ya Mbak Engke. Ayo udan mah apa kancamu mau buka ya. Gede kayak mangke. Ini iki. Aku lho sing biyen nang Mang Engke ku wake sing takok. Moro-moro wong-wong ngono kabeh. Ya kepengin.